know. Wonten ing Kesultanan Padang. Kaya ngono. Inggih, namung kabakipun namung titip kembang menika kagem panjenengan Rama. Nuwun sewu. Rama, wonten menapa Rama? Mentolo temen kowe janak. Pun seranti Rama Sultan. Aku ngerti. Benowo. Katimbalan Rama Sultan. Jebul kabecikan kuwi mung mandeg sakmene Benowo. Kados pundi kersane rasa asih rasa tresno rikalenggan iki wis pupus yen to tenang wis mesthake katresnan. Daripun kados pundi Rama Sultan. Kiambakipun cekap malih sowan wonten ing Pajang Rama Sultan. Penowo Wirabumi kula Rama Sultan anu kabeh para mantri. Rodo caket galan Kanjeng Rama. Wonten mriki kemawon. Enti. Danang sowan. Enti danang. Danang. Kaporo ngarso lho. Wonten mriki kemawon Rama Sultan. Rama banget kapang marang sira. Jalaran sira putra kang banget enggak tresnani danang. Semanten ugi kula nggih tresno dumateng panjenengan Rama. Nanging danang. Kok sira asung pisungsung kang aran kembang telasih. Rama tanggap. Rama bisa maca sajroning atimu. Kok yo setun temen tole danang. Sira tumindak sing kaya ngono. Mongko sira putra kang ndak golo-golo. Sira putra kang tak tresnan. Tenang. Rama wis tanggap anggonmu atur pisungsung. Yen to cethani
Danang wis medhot tali asih antarané Danang lan Sultan Hadiwijaya. Sing sepisan sira munjuk matur gelem sowan ing Pajang yen topun Rama bisa mandeg dahar rusuh. Rama wis bisa nampa. Nanging Danang kok seton temen kowe tole. Yo. Ora. Danang kula Rama. Rama nglenggono. Rama nglenggono kabeh dosa kaluput. Alan meneh Rama wis mawas diri. Yen to Rama kuwi wis lalu yuswa. Rama ora kuwagang erat pradata ana ing Kasultanan Pajang. Mula ari kalenggan iki Sultan Hadiwijaya dundum waris. Sultan sira ndak paringi panguwasa sira ndak paringi panguwasa tilarane Wakira Harya Penangsang Sira jumejera dadi adipati ana ing Jipang Panolan. Wirabumi. Kula Rama. Sira ndak paringi kalungguhan ing Kadipaten Pajang. Oh nggih, Rama. Danang kula Rama sira wis duweni kamukten ana ing Mentaram tole sira ndak paringi dampar keprabon ing Kasultanan Pajang sendika sadurunge kabeh ki mombok tom Rama bakal mitungkas marang sira teki dadi pengayoman mono ana catur perkawis sepisan ambeking lemah mono kudu jembar sira dadi pengayoman kudu jembar lan wicaksana jalaran lemah mono bisa nyimpen wewat di apa wae yen to wis pungkasane urip lemah mono bisa dadi pidakanira lemah bisa jembarake marang panguwasanira nanging pungkasane lemah kang bakal ngubur sira kuwi wateking lemah wateking angin. Yen sira krasa sumuk sumiliring angin ing kono gawe ayem lan tentremu. Aja jupeh angin kuwi ora wujud. Nanging tuli. Yen sira nyepelake marang lakune angin, ing tundon wekasane ana angin brahara. Ing kono bakal ngrusak apa wae kang nyentolane marang lakune angin. Katelu lakuning geni
Simono bisa gawe panguripan. Tuladane kowe nggodhog banyu, tuladane kowe ngliwet. Kuwi nganggo geni. Yen kowe kikes ing kono geni mono bisa gawe angeting awak ira. Nanging yen sira ninggalake lakune geni ing kono bakal gedhe, obong gedhe tegese kobar. Kuwi lakune geni. Sing pungkasan laku ning banyu. Banyu bisa gawe panguripan nanging banyu go bisa mbilaeni. Yen sira katelak kowe kanthi tetes sing banyu ing kono sira bakal urip. Bisa nambani katelak gondangira. Nanging yen sira sembrono marang laku ning banyu, ing kono bakal nuwuhake banjir rob. Banjir rob mono ora ana menungsa kang bisa nanggulangi laku ning banyu. Kula tole. Sira dadi pengayoman mono kudu ngadeg ana tengah-tengah ngadil. Sira kudu duwi caksono tanam kula Rama benowo inggih Rama wirabu kula Rama Rama kepengin ngaso sawetara siraja padha lunga mbok menawa yen to Rama wis bisa ngaso sawetara ing kono bakal pulih otot bayune Rama. Siro jado-jado marang aku. Engkang ngatos-atos ngersakaken menapa? Unjukan napa kados pundi? Yo. Aku cepak ana unjukan. Oh ngaten iki. Kok metunah ya. Metunah kuka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Romo. Romo. Romo Sultan.